Imam Bukhari teng kitab Kitabul Ilmi niku ngikayaken dawuhe Mu'ad. Mu'ad niku sahabat Kanjeng Nabi sing ahli Quran. Niku nak badhe ngaji utawa diulang ilmu, niku beliau dawuh ta'alau nu'min bina sa'atan. Ayo merene bareng-bareng iman nggih. Ayo merene bareng-bareng napa? Iman. Karena logika iman itu harus dibangun oleh ulama-ulama sing ahli. Keahlian ulama niku sing kathah nggih riwayat. Riwayat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sebagian dibentuk utawi dikuatakan kalian al asybah wan nadzair nggih. Pola-pola hukum Rasulullah sing dikiasno oleh para ulama. Ini kalau tak nerangno tauhid ngene. Niki kan dawuhe Pangeran, andekan selain Allah itu ada Tuhan, tentu ada kompetisi antar Tuhan dan saling nopo mengalahkan. Jadi misalnya sitoke kepengen gawe langit, sitoke kepengen ora. Berarti ketika langit nyatane ono, menang sapa? Mboten sampean kula bedhei. Misalnya ada dua Tuhan, yang satu ingin menciptakan bumi, yang satu ndak. Ketika bumi itu ada, berarti menang siapa? Menang yang menciptakan. Ya ora, ya keliru. Tak warai ilmu kalam. Misalnya begini, ada dua Tuhan, ya, ada dua Tuhan, sama-sama Tuhan misalnya. Kalau sama-sama itu bahasa Arabnya apa? Mislun, ya. Rungokno nggih. Kalau sama-sama ada bahasa Arabnya apa? Mislun. Sama-sama Tuhan. Ya, bahasa Indonesia nih sama-sama Tuhan. Terus Tuhan A ingin menciptakan bumi. Tuhan B ingin tidak ingin terjadi ada bumi. Lalu itu kira-kira yang jadi itu ada bumi apa tidak ada bumi? Tidak ada kira-kira itu. Tidak, beda. Tuhan A bilang kuni bumi kamu harus ada. Terus bilang B kamu jangan ada. Milih menang yang ada apa yang tidak ada? Loh, kok bingung ya, itu tidak ada. Lah, tidak ada nanti sampai memenangkan Tuhan yang bilang apa? Tidak ada. Nah, itu kalau dalam logika ilmu kalam, ilmu sing bulat sing diwajib pondok-pondok kitab, jenenge ilmu apa? Kalam. Itu kalau cara ilmu kalam pengandian ini salah. Kalau dia itu sama-sama Tuhan, harus sama-sama bisa. Kalau sekali yang satu tidak bisa, ya sama-sama tidak bisa. Dia tidak bisa mengandikan yang satu menang. Ini kalau teori ilmu kalam. Sama-sama Tuhan, sama-sama hebat. Terus pengandian yang satu menciptakan bumi sukses, yang satu tidak sukses. Yang kamu bilang sukses itu ya tidak sukses juga, karena kalau sama-sama Tuhan, sifat kuatnya ya harus sama, sifat ajisnya, sifat lemahnya harus sama. Sehingga kalau yang satu tidak bisa, kamu yang satu harus bilang tidak bisa. Sama-sama apa? Wong sama-sama Tuhan. Atau sama-sama bisa. Itu teori ilmu kalam. Nah, tapi kalau menurut teori teori sing gampang nggih. Kalau sekarang nyatanya ada bumi, berarti menang Tuhan yang ingin menciptakan bumi. Yang ingin menolak bumi berarti gagal jadi apa? Tuhan. Tapi masalahnya di soal. Kalau dia gagal jadi Tuhan berarti mantan Tuhan. Nah, itu mari perkara lagi kan? Nah, makanya ini hanya pengandaian, yaitu ruwet ilmu kalam. Itu hanya pengandaian. Artinya pengandaian karena akal manusia itu terbatas, diberi rangsangan, pengandaiannya begitu. Ya, tapi tidak sama-sama nggak mungkin kan? Ada dua Tuhan, yang satu ingin menciptakan bumi sukses, yang satu enggak. Berarti yang satu gagal jadi Tuhan. Berarti Tuhan pernah dua, cuma yang satu sudah kalah. Nah, nanti kalau itu kamu pakai, ada teori baru. Nanti ada Tuhan berikutnya yang mungkin lebih canggih. Nah, itu repot kan. Nah, makanya itu kan, nah, repotnya belajar ilmu kalam itu resikonya tinggi. Lah, sampean tak warai, ra usah belajar tauhid sing ruwet ngoten, tak warai nganggo model Quran. Dan ini mudah sekali, siapapun bisa. Nak ra iso ya kafir, wong tauhid kok keliru kan kafir. Niki mboten urusan salafi, mboten salafi. Kalau lah ngukumi kafir, nek niku tauhid kok ora iso berarti kafir. Ini sampean kula bedhei ya. Ini saya megang pulpen ya. Terus ini saya megang amplop. HP mau HP. Kan nggak ada suaranya nanti kalau. Ini pulpen ya, wujud. Mboten niki ruang ini pulpen wujud. Ini HP wujud ruang. Terus ini saya benturkan. Suara ini wujud apa enggak? Wujud. Nah, ketika HP dan pulpen ketemu bahasa Arabnya apa? Ijtima, kumpul. Ketika saya renggangkan, pisah. Kumpul sama pisah ini wujud apa enggak? Yo keliru. Kumpul sama pisah ini sesuatu yang wujud apa enggak wujud? Enggak wujud. Yang ada itu pulpen sama HP. Kalau ditempelkan orang bilang itu kumpul, kalau dipisahkan orang namanya pisah. Sekarang kumpul sama pisah itu ada ainnya enggak, ada fisiknya enggak? Enggak, itu disebut amrun i'tibariyun. Seperti saya ini punya bapak, namanya Ki Nur Salim. Ki Nur Salim punya bapak, namanya Mbah Nur Sam misalnya. Itu juga ada wujud. Bapak saya dulu dikatakan dia bapak karena ada anaknya saya. Berarti diarani bapak itu gantung ngenteni anak. Jadi zaman belum punya anak, dia itu belum bisa dikatakan bapak beliau. Bareng dua anak iso diarani bapak. Bareng duwe putu iso diarani mbah. Lah saiki bunuwah, sifat kebapakan, sifat keanakan wujud apa ndak? Ya ndak wujud. Yang hakikate wujud itu Nur Salim. Sekarang saya Baha wujud. Tapi keanakan kebapakan ini saling menunggu. Nak sido duwe anak diarani bapak, nak sido duwe putu diarani mbah. Tapi sing diarani putu iku sapa? Zaid misalnya. Yo Zaid iku putu, Gus. Yo ora, Zaid itu jenenge Zaid. Engko Zaid sekali duwe putu yo jenenge mbah. Apa kowe ngomong ngene? Zaid binisbat ning mbahe iku putu, binisbat ning gone putune iku mbah. Misale kowe mending ngono. Lah berarti Zaid iku putu tambah. Ya Zaid sing mesti bener Zaid yo. Zaid. Lah iku ilmu kalam. Lah mulane nak Nabi Isa iku pangeran, berarti dunia iku pernah lama ndak punya Tuhan karena Tuhannya lahir apa? Kemudian. Lah yo pas langit bumi ono iku Nabi Isa ning ndi? Pangerane ning ndi? Nah, makanya ini pinternya Nabi Musa gitu. Jadi ciri utama ulama fatonah, cerdas. Mergo Nabi Musa tahu nyifati pangeran ku gagal, padahal sifatnya seru. Ketika ditanya Fir'aun, "Ya Musa, Tuhan kamu itu siapa?" "وما رب العالمين." Jawab Nabi Musa sinten? رب السماوات والأرض. Pokoknya semengerani langit bumi. Jarene Fir'aun ini berkelit ya. Setahu saya kalau saya jalan-jalan di bumi itu gak ada yang Tuhan kecuali saya. ما علمت لكم من إله apa? غيري. Yang jadi Tuhan saya tok. Soal kemungkinan Tuhan di langit, begini Musa, saya akan perintah Haman, ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى. Soal kemungkinan Tuhan di langit, aku nyuruh arsitektur saya supaya bangun piramida. Nanti saya akan melihat Tuhannya Musa. Mau saya tantang. Walhasil kalau kemungkinan di langit mau ditantang, kalau di bumi setahu Fir'aun Tuhan itu Fir'aun. Terus Nabi Musa punya jurus kedua. Ini kalau sampai niru tauhid model Quran itu lebih gampang. ربكم ورب آبائكم الأولين. Yang menuhani mbah-mbah kamu dulu. Itu separuh pengawal Fir'aun langsung mukmin. Kalau Fir'aun itu Tuhan, berarti mbah-mbahnya dulu ada itu tanpa Tuhan. Karena Tuhannya baru lahir apa? Kemudian. Itu terus, nah ini pentingnya hujah. Separuh kaumnya Fir'aun itu menyimpan imannya karena kalau Fir'aun Tuhan tidak masuk akal. Wong mbah-mbahnya dulu-dulu ada. Berarti kalau Fir'aun Tuhan, mbah-mbahnya dulu tanpa apa? Tanpa Tuhan. Nah itu hujah. Nah hujah kedua yang mudah lagi menurut Quran itu begini. Sekarang misalnya ya, يريد الله بكم اليسر, Allah itu menghendaki mudah. Itu kalau kita maknani, itu gampang. Misalnya begini, ya ini yang ada yang nyata dalam sejarah. Ada berhala terpahat dari batu, namanya Lata, Uzza, Manat, gitu, Lata, Uzza, Manat. Terus ada yang beberapa yang namanya nggak disebut Quran, kata Hubal, kata apa? Hubal. Oleh orang-orang kafir jahiliyah, Lata itu disembah, dikatakan Tuhan. Uzza juga dikatakan apa? Tuhan. Itu kata Allah. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم, itu harus itu hanya nama yang kamu ciptakan. Makanya Allah ngendikan kalau barang tidak benar istilah كبرت كلمة تخرج من أفواههم. Niki rungokno nggih kanca-kanca, terutama sing hafal Quran nggih. Misalnya aku darani Mustafa iku ganteng, Mustafa iku sugih. Itu namanya kalimat yang keluar dari mulut saya, tapi hakikatnya kan tidak ada. Nyatane orang ganteng, nyatane ora sugih. Tapi ini menjadi kalimat karena kadung keluar dari mulut. Kalau baleni, tapi ini menjadi kalimat karena kadung keluar dari apa? Mulut. Misalnya saya bilang, "Wah, Ruhin rambutnya lurus, alim, ganteng, pinter." Ini hanya keluarnya kalimat yang keluar dari mulut, tapi kan nggak ada kenyataannya. Nah, ketika orang kafir bilang berhala itu Tuhan, itu kalimat yang keluar dari mulut. Nah, kalau hakikatnya ya batu, bukan Tuhan. Hakikatnya itu batu. Berarti namane pangeran Lata Uzza itu batu apa pangeran? Batu. Nah, makanya kalau Allah mengkritik orang kafir, misalnya Allah dikatakan punya anak, Yesus itu Tuhan. Ngendikane Allah napa? كبرت كلمة تخرج من أفواههم. Sungguh kalimat itu satu kalimat yang salah, tapi yang kadung keluar dari mulut mereka. Jadi nomor dua ada kalimat yang memang benar. Seperti saya mengatakan satu ditambah satu dua, dua tambah dua empat. Lah itu baru hak karena nyata. Mbok dikatakan apa enggak dikatakan ya tetap dua ditambah dua empat. Sama dengan لا إله إلا الله. Jadi لا إله إلا الله itu sudah wujud sebelum sedunia ngaku لا إله إلا الله itu sudah ada apa belum? Kalau bedai. Sebelum ada orang Islam di seluruh dunia, Allah satu itu sudah wujud belum? Sudah. Kenyataan ini sudah ada belum? Sudah. Lah berhubung sudah kadung ada, kita hanya menyaksikan. أشهد, saya bersaksi. أعلم, saya tahu. Karena sudah ada, makanya disebut فاعلم أنه لا إله إلا الله. Wong sudah ada, kita tinggal tahu, tinggal bersaksi. Nah, kalau yang tidak ada itu mbok dikatakan pun tetap tidak ada, itu hanya jadi kalimat yang keluar dari mulut, wong barangnya tidak ada. Itu disebut apa? كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. Jadi kalimatnya itu ada, tapi fakta yang ditunjuk kalimat itu tidak ada. Paham ya? Lah, mulanya ciri utama agama itu قل جاء الحق وزهق الباطل. Barang hak itu pasti ada, yaitu Allah. Barang batil ya pasti tidak ada. Pangeran telu itu tidak ada. Waktu jadi pangeran ora ono. Santet ngasari dadekno aku mati ku ora ono. Mulane kula nek santet wong ora tau donga tolak santet. Wong cara kula santet mboten enten. Nah, percaya jajal, nggak sing mati ra kowe, paham gitu. Jadi gitu. Memang nggak ada. Lho, soal misalnya, tapi wonten, Gus, yang mati ono dome ning wetenge ngene. Ya sing ono dom. Iku jenenge ora santet, ya biasa wedok. Lah, nek mati kena santet itu biasa, kepelindes truk ya mati. Kena virus. Cara kula dipanteni santet itu malah lambat, kadang 3 dino lagi mati. Cas pleng truk. Cas pleng meneh pesawat. Jadi ini yang paling angel nih gue bab-bab tauhid. Sebenarnya tauhid itu gampang, mboten jelimet. Makanya Allah melatih kita يريد الله بكم اليسر. Andekan manusia seluruh dunia dipoling untuk melihat Lata dan Uzza, itu apa? Enggak usah ada orang Islam, enggak ada orang kafir, enggak usah intervensi. Pasti mereka jawab itu batu. Andaikan Isa Yesus itu dipampang di dunia, orang polling, orang Islam kafir, enggak ada intervensi, pasti akan bilang itu manusia. Paham ya? Tapi lewat rekayasa dicitrakan itu Tuhan. Lata Uzza dicitrakan itu Tuhan. Nah, itu disebut ومكروا ومكر الله. Jadi di makru, ya didesain sedemikian rupa. Misalnya di Yunani itu orang kalau bilang Tuhan itu akal, makanya bilang logos. Log itu logos. Tuhan itu arot. Niki rungokno aja sampai salah, nah salah kafir teman. Tuhan itu arot, Tuhan itu sifat. Jadi Tuhan itu tidak ada zatnya. Kemudian logos ini nempel di Yesus, kata orang Kristen. Sehingga logos. Logika akal. Makanya kalau orang filsafat darani Tuhan itu akal satu, akal dua, akal tiga, akal. Makanya disebut logi, ideologi log. Nah, pertanyaannya kemudian saat Allah itu arot, Allah itu log, kemudian belum ada tempatnya, Allah bergentayangan di mana? Sebelum Yesus ada, terus lalu Allah bersemayam di mana? Terus ada orang Majusi bersemayam di api. Nanti yang orang kafir jahiliyah bersemayam di arca-arca itu. Yang orang kuno Majusi di mana, di gunung apa? Mungkin orang Sugihan di Gunung Kawi, macam-macam itu terus. Wah, itu kan terus jadi repot. Repotnya adalah kalau sifat itu harus nempel di zat dan zatnya mana nggak jelas. Itu satu. Nomor dua, sifat itu sama mausuf itu mesti dulu mausufnya. Nah, makanya kata ahli ilmu kalam, jangan pernah kamu mengatakan Tuhan itu sifat. Kalau Tuhan sifat, nanti butuh nempel nopo zat. Makanya terus kita diajari ولله الأسماء الحسنى. Allah itu zat. Kemudian pada zat ini ada asmaul husna. Jadi mulai dulu Allah itu al-qayyum, zat yang berdiri sendiri. Nah, ini pentingnya ngaji. Mana wong alim-alim mesti wali. Ono wong alim ora wali, goblok gobloke wong alim. Mergo seneng dhuwit. Kudune wong alim iku wali. Mulane Imam Syafi'i ketika disebut no wali si A, wali si B, jadi, nah aku ra wali, ning dunya ora ono wali jadi. Jadi إذا لم تكن العلماء أولياء لله فما على وجه الأرض من ولي. Nak ulama wis gak wali, ning dunya wis ora ono napa? Wali. Karena hanya ulama yang bisa menjelaskan kenapa harus ada tauhid. Nah, ulama ngerti logikanya. فاعلم أنه لا إله إلا الله. Kamu tahu. Loh, bisa diketahui itu karena barangnya sudah hak, sudah wujud. Kalau barangnya belum wujud kan tidak bisa diketahui. Misalnya begini, berhala Lata Uzza itu yang bisa diketahui satu, bahwa itu batu. Karena batu itu wujud, ya, batunya itu wujud. Tapi sifat ketuhanannya Lata Uzza tidak wujud. Makanya nggak bisa diketahui. Wong nggak wujud. Agar barang ra wujud kan nggak bisa nopo diketahui. Yang bisa diketahui hanya barang wujud. Makanya فاعلم أنه لا إله إلا الله. Harus tahu. Tapi andaikan kita tidak tahu pun ya tetap Tuhannya Allah. Tahu atau tidak tahu. Nah, ini di sini Quran sering bilang قل آمنوا به أو لا تؤمنوا. Cek kowe iman, cek ora iman, ini enggak ada pengaruhnya bagi wujudnya Allah ning zaman azal. Di kula baleni malih, itu memang jadi dulu itu orang-orang terjebak ketika Tuhan yang Yunani dianggap logos, log. Kemudian di Timur Tengah Tuhan itu dianggap satu arot sing nempel sifat, sing nempel ning berhala-berhala. Engko ning gone daerah Majusi ning wasani, sing nempel ning napa, geni, macam-macam. Mun niku walhasil akhirnya semuanya itu kalah dengan tauhid sing digawa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sekarang tiang Nasrani pun itu tidak pede dengan teori trinitasnya. Orang kan sekarang tahu semua kan perdebatannya Ahmad Deedat sama Stanley Fischer itu macam-macam. Itu kan sampai ada seorang mahasiswi dari Swiss ketika yakin sifat Tuhan yang dijelaskan Ahmad Deedat bilang, "Sepertinya Tuhan Anda lebih menarik." Karena dibilang Tuhan Islam itu tidak punya anak, tidak diperanakkan, tidak ada padanannya. Kalau Tuhan Anda ini padanannya banyak gini-gini, terus itu ada orang tertarik, "Sepertinya Tuhan Anda lebih menarik." Karena sifatnya lebih apa? Ya, lebih menarik. Terus tadi maknanya walad itu kalau menurut ilmu kalam itu dua, walad itu anak fisik, anak gen. Atau walad maknanya tawalud, konsekuensi dari satu hal. Tapi tidak karena diciptakan. Itu tadi misalnya HP dan pulpen ini benturan itu menimbulkan suara. Suara ini diciptakan HP apa suara itu tidak ada yang menciptakan? Yuna ilmu kalam dibahas. Nah, kamu bilang diciptakan HP, HP-nya sendiri tidak merasa menciptakan. Batu sama batu benturan terus ada suara. Kamu bilang diciptakan siapa? Diciptakan batu. Batunya takoi, "Kamu yang menciptakan suara itu?" "Enggak, saya tidak punya akal kok." Paham ya? Nah, lalu yang menciptakan suara itu siapa? Suara itu udah ada. Yang ada itu kamu dengar suara. Suara kupingem darani ngono iku suara. Tapi nak cara akal darani sing ngono apa ya watu. Watune apa benturan. Iki cara ilmu kalam. Lah, suarane piye? Kupingku krungu suara. Ya sudah, begitu aja nah. Jangan sampai kamu menganggap kejadian alam ini kebetulan. Itu kowe yang melukai tauhid. Semua alam raya ini diciptakan secara sengaja dengan irodah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi lam yatawallad min wujudihi syai'un. Jangan sampai kamu berkeyakinan setelah Allah wujud otomatis makhluknya wujud. Berarti wujudnya makhluk tanpa kehendak Allah. Itu keliru. Itu ya termasuk tawalud. Kalau kamu meyakini begitu, berarti terjadi keyakinan apa? Tawalud. Setelah ada Allah otomatis makhluknya ada. Itu ya dosa besar. Kafir. Berarti mau dosa besar tapi apa? Kafir. Mulane paling angel nggih. Mulane tapi gini, kula suwun nak sing seneng rabi ya rabi, nggih, seneng mangan nggih napa? Mangan. Setan niku paling mangkel iku mbek wong mangan atau wong rabi sing nglawan setan. Mergo sakwise tauhid iki sukses, iki dawuh Kanjeng Nabi, kula boten gawe-gawe. Sing nyelametno manusa iku al istirwah bil mubahat, menikmati barang mubah. Dadi wong nek wis usul ning Pangeran ditakoki, "Kowe sing gawe sapa?" "Ya Pangeran." "Hadhil jibal sapa sing gawe?" "Allah." Wis terus suwe-suwe setan takok, "Faman khalaqallaha?" Terus Allah dhewe asal usule iku ndi? Ngendikane Nabi, nak wis pertanyaan faman khalaqallah atau Allah sendiri itu asal usulnya gimana? Saat wujud itu bersama siapa? Terus pas dhewean iku piye? Falyantahi, maka kamu harus berhenti. Kulo sebagai wong alim sing saged ngaji nggih sering was-was ngoten. Biasanya tak tinggal gamel mie, angger dalu tak tinggal gamel mie. Bar wae ngemi terus gawe kopi Nescafe kan. Tak tinggal delok TV ya, delok TV film-film sing lucu-lucu. Setane mesti ngenteni badhe godho, tak tinggal itu. Mulane delok TV wong alim iku luwih ibadah timbang salate ruhin, paham? Kula niku nganti kadang delok film cah cilik-cilik mulai masak sampai nopo niku. Wah, sing lucu-lucu. Lah, bojo kula nganti niteni, greges delok TV mesti sing lucu-lucu. Mulai koboi kampung sampai pokoke sing lucu-lucu. Nggih perkara nek setan wis was-was niku terus tok ndi. Nak kabeh sing gawe Allah, terus Allah iku piye? Sok ben iku piye? Nak ning swarga selawase iku opo wae? Sok men kelon sing suwe. Soale ning neraka selawase yo opo wae. Tinggal delok TV. Jadi setane kan ape nggodho ngenteni gawe was-was. Delok TV, ngopi, bar iku wis mangan ben lesu, ben wareg, kena suara kepengen ngantuk. Akhirnya setane kan, "Waduh, digodho kok ngantuk-ngantuk." Hari iku tak tinggal turu, malah kaku hati setane, ape digodho kok wong apa? Turu. Tangi turu wis ngopi meneh. Jebule kopi ku enak. Lane wong alim muni kopi ku enak, iku ibadah. Mergo nglawan was-wase napa? Was-wase setan. Jadi nganti ana wong duwe keyakinan wahdatil wujud itu perkarane ngoten niku. Meyakini Allah berlebihan, Allah dianggap lop. Berhubung Allah lop, manggon ning setiap wong. Sehingga wong di kekuatan abadi. Buktine wong ning swarga abadi, ning neraka abadi. Nak ngono di kekuatan Tuhan wong iso abadi. Suwe-suwe bayangno sifate Allah roh sing nemplek ning manusa. Suwe-suwe dadi manunggaling kawula napa? Gusti. Lah, iku mergo diterus-terus. Nak jane ora usah ngono. Tinggal ngopi, terus ngeloni bojomu nak pas gelem, ora gelem ya wis. Wong gelem ya tepak-tepakan, tapi iku ibadah. Ibadah nglalekno. Nak kula seringnya tak tinggal delok TV. Sing sering, tapi aja tiru, nek makame kados kula ora apa-apa tak tinggal delok TV. Kula delok TV sering guyu ora perkara guyu film. Perkara kapok kayak ngenteni apa godho. Kayak agak roh ilmu ulama. Dan itu musalsal, sanad saya itu musalsal. Makanya Kanjeng Nabi itu sering guyon. Dan itu masih hati Nabi, nak pertanyaan setan wis ngono فلينته, mongko leren. Ya leren ini dengan berbagai cara. Pokoknya Dewi Muzali, pokoknya بالمباحات. Lah, gara-gara teori ini wong-wong zuhud sing wusul akhirnya ngalalno alat musik sing dilawan wong fikih. Ayo, Habib-habib sing terkenal, sing alim-alim sing main gitar kayak kata. Nggih mboten? Sing nentang Habib-habib sing anti yo kata. Wong alim sing main gitar kayak kata, sing nentang kayak kata. Ya mergo nak pas wusul wong iku kadang terus nyanyi-nyanyi nasyid. Mulane Imriti ora kitab kuno, Imriti nak nyontokno wong wusul فأشربت معنى ضمير الشان. فأعربت بالحان بالألحان. ألحان nyanyian, حان iku نغمات الأوتار. Dadi nyanyian sing nganggo napa? Gitar. Tapi wis sarop, ah sarop wis senenge mbek Pangeran, wis menyatu, akhirnya isek. Isek akhirnya nyanyi. Nyanyi gak sadar nganggo alat musik, terus suwe-suwe dadi gerakan Jalaluddin apa? Arumi. Suwe-suwe ning Indonesia dadi marawis nih. Lho, mboten iki ana silsilah. Tapi kowe ngukumi halal ya ora iso, harus diamuk wong fikih. Ngarani alat malahi, ألهى ألهى عن ذكر الله, nglalekno Pangeran. Lah, lucune sing ngaramno iku ilinge Pangeran tenanan ya nak ngrungokno musik. Ayo, ngomong sing seneng Nabi, nasidan sing nganggo terbang, nganggo organ nangis nondi? Nganggo organ, nganggo organ kan. Cuma kiai ku mau nganggo organ dhewe, tapi nak ngrungokno gelem. Kabeh kiai nyetel Opick, tapi nak kon ngalalno gak gelem. Tapi kon ra nyetel ya ora gelem. Wong kula nate bantah kiai, lan jenengan ngaramno kok ngrungokno. Beda ngrungokno. Jadi hukum tapi gak tanggung napa? Jawab. Nah, cara kula ngeten iki mboten naif. Kalau orang LSM kan nyoal. Wong mau make kok ndak mau ngalalkan. Cara kula setuju ngoten. Mergo aku bayangno nek Mustofa nganggo gitar suaranya ya ora enak ngoten lho. Artinya kalau kiai itu ngrungokno gitar terus main gitar kan juga tidak mesti enak. Ya, tapi asal lu berangkat kok isek neng Pangeran tuh bagus. Mergo setan butuh dilawan بالمباحات. Ya neng setan tuh harus dilawan بالمباحات. Niku dawuh semua ulama sing wusul ilallah. Sebenarnya akhirat tuntut aku fatwaku salah. Semua asal karena ketemu Tuhan deh, wusul. Tidak bisa ada kamu lawan dengan mubahat. Memang harus dilawan dengan mubahat. Lani setan susah pol. Nah, ana wong ngeloni bojone, setan yo susah pol. Ana wong guyon mbek anake, setan susah pol. Karena ini menikmati barang mubah. قل بفضل الله برحمته فبذلك فليفرحوا. Lah, setan kepingin wong was-was menanyakan keabsahan eksistensi Tuhan. Ya kok wong filosof. Tuhan itu arad apa-apa. Lalu Tuhan saat sendiri itu bersama siapa? Terus alam yang sekarang yang wujud itu skenario Tuhan apa skenario setan? Skenario Tuhan. Kalau skenario Tuhan kok tidak baik semua, ada jeleknya. Jangan-jangan setan yang menang karena banyak jeleknya. Enggak, setan nanti juga kalah. Kok udah dikalahkan sekarang saja toh, biar cepat dunia baik gitu. Nyoal terus. Lha kok nak daripada wis ruwet ngono, tinggal ngopi, delok TV, tinggal setane kan ngenteni kan ape nggodho. Bar delok TV ngantuk, kesel, turu. Setane ngenteni kan ya ngantuk juga kan nanti suatu ini ya, gitu kan. Nah, mulane kabeh ulama niku sepakat untuk ngelawan setan niku wong kon istirwah بالمباحات. Harus menikmati barang-barang sing dihalalno Allah Subhanahu wa taala. Mulane akeh wong dadi wali mergo turu ki kathah, mergo marung ki kathah. Marung-marung jajan ya. Kalau kan ada cerita tentang mriki. Jadi Abu Yazid itu saking pedenya ahli jannah itu dia tanya sama Allah, "Ya Allah, teman saya di surga itu siapa?" Kata pokoknya dijawab si A. Ini cerita sama ndak harus percaya, ndak Quran hadis. Tapi saya percaya. Barang ternyata orang itu penggaweane warung di warung-warung agak nggak bener. Senengane marung. Ketika orang itu hanya satu itu, Abu Yazid balik kanan, "Wah, mimpi saya salah. Masa calon teman saya di surga kok orang kayak gitu?" Penggaweane marung tuh. Bareng tiang-tiang mabuk. Tapi dia minum air putih. Terus ketika Abu Yazid berbalik itu orang itu bilang, "Ya Abu Yazid, iya, saya teman kamu di surga." Padahal gak dibilangin. Akhirnya Abu Yazid sadar, "Wah, ini wong kelas tenan." Akhirnya beliau bilang gini, "Ya Abu Yazid, separuh orang yang biasa minum minuman memabukkan itu sudah saya tobatkan, separuh lagi tugas kamu. Ini yang masih minum." Ya. Abu Yazid kan wali resmi, biasa ngaji kan, gak wali lapangan kan pusing. Ya Abu Yazid akhirnya matur sama Tuhan, "Ya Allah, bihaki saya ini wali Engkau, siapa saja melihat wajah saya harus dapat hidayah." So, Abu Yazid ketok mlete ini. "Seluruh temanmu yang masih mabuk suruh melihat wajah saya. Nanti pasti menjadi tobat." Ya terus umatnya dibilangi, "Ya teman-temanku, lihat wajahnya Abu Yazid." Terus melihat wajahnya langsung semuanya nopo? Tobat. Itu melawan mubahat. Semua wali itu pasti mengalami gitu. Makanya Jalaluddin Ar-Rumi itu masyhur penggaweane nari, sampai saat ini jadi tari marawis itu awal-awal sinten? Jalaluddin sinten? Ar-Rumi. Sampai nak roh sama ceritanya Kanjeng Nabi senengane iku digarisi lemah. Ya kayak sahabat kadang takoki, "Wah, apa ya Rasulullah?" Ya apa ya ngene. Banyak ulama. Ya itu biasanya untuk melawan setan itu harus disibukkan apa? Bil mubah. Karena kalau Anda melogika Tuhan berlebihan jadi filosof, jadi macam-macam, terus lama-lama setan tanya, "فمن خلق؟" Lalu Allah sendiri asal usulnya gimana? Nah, kalau sudah begitu harus kamu lawan فلينته. Bilang apa? رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Paham ya? Terus kula suwun pokoke jenengan mulai sakniki nak sing seneng jajan nggih jajan mawon. Nak lagi rukun mbek bojo nggih jagongan mawon. Lagi tukaran nggih nikmati tukarane. Alhamdulillah bojo kula kok ngamuk. Wis kudu disyukuri. Baru kayak bojo ngamuk kula mikir carane ndamekno bojo, tapi kan nggak memperdengarkan setan kan? Tidak bergelut dengan teologi, tapi bergelut dengan harga nopo diri. Kalau teologi sekali salah kan swarga nopo? Swarga nopo? Neraka. Jadi nganti ana aliran wahdatil wujud, manunggaling kawula Gusti, wong kesuwen GR, gede rumangsa parek Pangeran. Terus Pangeran dianggap bersemayam di dirinya masing-masing. Akhirnya duwe keyakinan manunggaling kawula napa Gusti, disebut wahdatil apa bu? Wujud. Akhirnya kalau ceritanya Siti Jenar itu kacau nih. Siti Jenar diundang wali songo, apa diadili mergo duwe aliran wahdatil wujud. Siti Jenar ning omah. "Siti Jenar, Anda dipanggil wali songo." Ning kene ora ana Siti Jenar, anane Allah. Terus akhirnya utusan wali songo balik. Kata Siti Jenar itu tidak ada makhluk, yang ada Allah. Lah wali songo yo mbok lali, mbok pancen keliru, wali yo manusa. Ya wis, Allah celuk. Ah, mergo diceluk Siti Jenar wong ora gelem. Di kene ora ana Siti Jenar, sing ana. Lah wali songo kan gak duwe solusi kan, ya Allah lah celuk. Akhirnya utusannya rono neh. "Pak Siti Jenar, jare Allah lah diceluk." "Oh, wali goblok, Allah diceluk." Jare gak sopan. Siti Jenar kamu nggak wali, wali songo cek bento apa diceluk. Oh, gak sopan. Jadi ping pindho keliru terus. Nyeluk Siti Jenar ora gelem moro. Nyeluk apa gak sopan. Akhirnya ya masyhur itu wali songo mangkel, terus ngutus Kalijogo kon perang, mbek Allah berarti kan. Lah keliru di Siti Jenar bareng perang kok kalah. Wong Allah kok nopo? Lah akhirnya kita secara sederhana kan nyimpulno. Yo jelas ra Allah, masa Allah terima kalah mbek sinten? Kalijogo ngono. Nah, terus cerita dibolak-balik. Sing penggemar wahdatil wujud, ora, hakikate Siti Jenar ku menang. Jenazah iku wangi, tapi go ngelabuhi terus ono asu disembelih ngene ya, malah dadekno wali songo sama ada sing curang kan. Padha bulete. Ya apapun itu, aliran wahdatil wujud itu tidak mungkin benar, ya. Karena bagaimanapun kita pernah tidak ada menjadi ada, itu bukti kita makhluk. Ya, bukti kita nopo? Makhluk. Nah, makhluk butuh rabi ya rabi ae, butuh mangan mangan ae, niati ibadah. Nak menawa iku dadi ciri utama makhluk. Nggih, ciri utama napa? Dike nak mangan niati, "Gusti, ini ciri khas makhluk butuh mangan." No, nanti insya Allah semua ambekane jenengan, mangane jenengan, turune jenengan dadi ibadah. Mergo setan itu berharap wong mendiskusikan dengan Tuhan. Mulane masyhur ge riwayat, nek sampean kepen selamat anut riwayat niki ya, تفكروا في خلق الله ولا تتفكروا في الخالق فتهلكوا. Kowe mikira ning gone kejadiane Allah, tapi aja mikir Allah. Kowe nak mikir Allah dadi napa? Rusak. Mulane kena eling Allah sifati, alhamdulillah paringi mangan, paringi ngombe, paringi urip. Aja eling Allah terus Allah lagi wopo ini. Mulane nek ngoten niku bener Abu Nawas, pokoke bahas Allah kadang perlu guyon. Harun Ar-Rasyid itu kadang janggal, Allah ning ndi, lagi wopo. Sesuai takok Abu Nawas. Sing iso jawab pertanyaan ini dikai hadiah. Kuwabe ulama ra wani jawab. Harun Ar-Rasyid lagi jawab. Takok kok Allah saiki lagi opo? Kuwabe ora ono sing wani jawab. Ya akhirnya sapa jenenge? Abu Nawas sing wani bareng ditekakno. Kula saged jawab, tapi wonten syarate. Apa? Kula lungguh teng singgasana, jenengan teng ngisor. Akhirnya nurut Harun Rasyid, saking tersiksane, Allah saiki apa? Bareng wis lungguh ning singgasana, Harun Rasyid ning ngisor. Allah saiki ngangkat Abu Nawas dadi raja, Harun Rasyid dadi rakyat. Jadi Harun Rasyid mau mangkel, kan dia ora iso bantah. Kan pertanyaan itu, lah kedua, tengah bumi ning ndi? Terus dia njupuk tombake pengawal dicublesno. Tengah ning kene, ora percaya ukur dhewe. Tengah ning kene, ora percaya ukur dhewe. Jadi kadang usah ngomong sing takok Pangeran itu kudu gawe Abu Nawas ngoten iku dijawab. Apa lagi apa? Lagi ngangkat Abu Nawas dadi raja, ngedono raja dadi napa? Rakyat. Ya mereka mulai dulu orang itu mesti tanya, "أين الله?" Allah itu di mana? Lagi apa? Terus dia sendiri mihak siapa? Maka kita tidak pernah tahu. Pokoknya muni الله أكبر napa subhanallah. Terus ngeling-eling nikmat-nikmat sing teng jenengan, paringi nikmat payu rabi, iso mangan, duwe kanca. Engko nak misalnya tukaran mbek bojo ya nikmat tukaran. Bagus tukaran itu bagus. Mpun jenengan ampun nganggep Kalau bolak-balik nasihati santri, "Gus, kalau sering tukaran mbek bojo, mbek tangga aja apik. Sing elek tukaran mbek Pangeran," tak omongi ngono. Wong kok musuh Pangeran. Nak makhluk mbek makhluk kan imbang. Napa? Lho gitu, kalau kamu ngeluh terhadap apa yang diciptakan Tuhan, berarti kamu melawan Tuhan kan? Siapa sing gak ridho mbek qodho qodarku, dawuhe Pangeran, kon golek pangeran liyane aku. من لم يرض بقضائي ولم يطلب ربا سواي فليطلب ربا سواي وليخرج من تحت أرضي وسمائي. Jadi من لم يرض بقضائي ولم يصبر على بلائي فليطلب ربا سواي وليخرج من تحت أرضي وسمائي. Jadi wong sing gak rido mbek qodho qodarku aja nganggep aku Pangeran. Lan metu ko langit bumi ku. Lha siapa ning ndi? Misalnya kayak ngeluh, "Gusti, kulo kok melarat, kulo dadi wong cilik," ora usah ngono tok, tukaran mbek bojo, mbek tangga pun gawe kegiatan, yang penting gak bakas Pangeran pun yang ngandel kula. Sing penting lho memang tukaran elek, tapi kan dibanding tukaran mbek Pangeran. Lah kula dadi kiai ora tau susah. Perkarane tak anggap lucu kabeh wonten mawon, donya wis tak anggap lucu kabeh. Sing penting mboten di kegiatan geger mbek napa? Pangeran. Paham gitu, terus carane mikir tauhid itu macam-macam. Para nabi riyin nggih namung nerangno Allah itu bisa dikenali lewat makhluknya. Ngrono makhluk berarti ana sing gawe. Tapi terus setan menggoda kita, merayu supaya membicarakan lalu Allah sendiri itu dari apa, di mana, sedang apa, macam-macam. Kayak nek ngono tinggal ngopi, tinggal delok TV. Setan ngenteni HP go, do nganti ngantuk. Terus ngantuk terus turu. Dan delok TV 2 jam kan setan ngenteni 2 jam. Bar iku kowe turu 4 jam. Jenuh kan? Lah iku nak kowe ngono tenan iku ibadah. Kayak Jalaluddin Arumi main gitar, dienteni setan apa digodo, dia main gitar nganti kesel, nari sama murid-muridnya. Tapi aku ora ngalalno itu ya syaratnya aja darani aku terus aku lama fikih tetep darani ngono iku gak halal. Tapi aku ya ora ngaramno. Engko cocokane engko ning akhirat, angger ulama fikih ning swarga, Jalaluddin Arumi ning neraka berarti bener sing fikih. Lah nek padha-padha swarga, ya padha bener. Lah aku ya pengamat neraka, pengamat itu kan gak. Loh iya kan? Pengamat itu kan gak ikut jadi presiden. Kekalahnya Pak Prabowo karena begini-begini. Coba orang ini suruh jadi kandidat presiden, kira-kira jadi itu orang. Keunggulannya Jokowi karena ini. Padahal dia ora kuat jadi kenapa? Lah nanti ahli strategi lah apa pengamat tok. Ilmunya dipraktekno jadi presiden kan lebih cepet sugih timbang kamu udah usah jadi pengamat Jalaluddin Arumi itu benarnya begini-begini. Nak panjang seneng Pangeran tenan, ngerti-ngerti isak, ngerti-ngerti ya jadi Jalaluddin apa? Arumi aku kondang tenan فأشربت معنى ضمير الشأن. Wes senenge mbek Pangeran wis dicampur. Makna ضمير الشأن maknane lafat أنه lho. فاعلم أنه lho, أنه cara aku jadi ضمير apa? شأن. Ciri utama wong Islam wis فأشربت makna ضمير الشأن, makna أنه لا إله إلا الله campur ning ati. فأعربت بالحان بالألحان. Terus saking senenge Pangeran sak ati sak awak wis nyanyi terus. Asik mbek Pangeran. فأشربت makna ضمير الشأن. فأعربت بالحان بالألحان wis anane asik tok mbek Pangeran. Lalu Umar bin Abdul Aziz takoki bareng ape mati, "Jenengan mboten susah ngape mati ngadepi hisab, ngadepi swarga neraka?" Jare, "ويحك, kowe cek omongem cek elek, cangkem kok elek ngono. ذهبت إلى خير مرغوب lah. Aku berangkat maring dat sing paling sayang ambek aku. Aku saya cilik-cilik ku yo mangan, padahal aku ora tau gawe beras, gawe banyu. Saiki sampean tak bedheki, misalnya Jakarta, Ruhin wong Jakarta. Ini contoh paling gampang, Ruhin wong Jakarta. Aku dolan ning Jakarta dikai mangan Ruhin sak tahun. Disilihi omah setahun gak bayar. Aku nak ngelem Ruhin nak sundul langit, padahal nyilihi mau setahun. Padahal aku manggon bumi ini Pangeran puluhan tahun gak tau kon bayar. Ngombe banyu ora tau kon bayar manggon bumi nih. Kita ini kadang menjadi pecundang. Nak ono menuso ngontrakno omah kita setahun. Menuso ngekeki mangan kita setahun, nak ngelem sundul langit. Lho Allah ngekeki mangan kita mulai cilik nganti tuwek, nak ngelem Allah ora untuk keberatan. Kulo baleni malih iki. Kowe duwe kanca akrab sing ngekeki mangan kowe setahun, nyilihi omah kowe setahun. Kowe nak ngelem sundul langit ta. Koyo ora ono eleke. Lah Allah, bumine mbok puluhan tahun. Mulane jare Umar Abdul Aziz, "ويحك, sialem kowe. Aku yo ape sowan dat sing ngrumat aku mulai cilik. Gak tau kon bayar, berarti dat paling apik." Nah, Sufyan Ats-Tsauri malah lucu meneh ngendikan, "Aku ora seneng sak sing nangani hisab kuwi wong tuaku." Lah piye? Wong tuaku tau ngamuk aku, nak Allah mulai gawe nganti saiki tak ora tau ngamuk. Ya ono. Ya ana ulama sing ngendikan malah lucu meneh. Kowe hisab ditangani, ini tidak ulama, malah sahabat, sahabat wong Bedui. "Ya Rasulullah, kalau nanti saya mati yang hisab saya siapa?" "Allah," jadi. "بنفسه أم بملائكته?" "Allah dhewe ra ngongkon malaikat?" Kanjeng Nabi jawab, "Ya Allah dhewe." Langsung mueh guyu. "Bejo Gusti kula nek sing mesti apikan Allah. Nak malaikate aku kuat." Lah, Kanjeng Nabi akhirnya ngendikan, "فقيه دخل الجنة." Wong iku lho pinter tenan, iku دخل apa? الجنة. Barang disebut Allah dhewe guyu jingkrak-jingkrak. Wah, cocok Kanjeng Nabi nek niku. Tapi dia kuatir nek sing hisab iso malaikat. Kok mergo ditakoki Kanjeng Nabi, "Lha kan Allah dhewe kok seneng?" "Kenangan saya dengan Allah itu baik-baik saja." Nah, itu فأشربت باللحن بالألحان. Jadi kenangannya mbek Allah itu baik-baik saja. Karena soal kowe ora pati nyali salam kakean dosa, ora pati nyali wasan. Tapi kalau suwun, apapun dosane kathah sampeyan wis pokoke istighfar. Ngendikane Kanjeng Nabi, pokoke wong istighfar di sepuro Pangeran كيوم ولدته أمه, kaya hari zaman dilahirno napa ibuke. Sampeyan kudu yakin daripada kowe yakin dosam terus koyok-koyok ora wani ketemu Pangeran, terus nganggep Pangeran koyok polisi sing ketat, sing apa-apa diso soal. So Pangeran mbok hukumi koyok ngono. Pokoke harus kena, repot. Dadi mboten usah ngoten nggih. Wis pokoke kula suwun niki tenan penyuwunan kula, pokoke wong sowan Pangeran kudu husnudzon sak husnudzon. Senajan to dengan cara yang salah.